Destra Music Sakmuni. Ayo guys. Sikile. Goyang apa iki Mas? Tidak tahu. Aku iki tukang tambal ban, uripe sak dalan-dalan, golek pangan duit sing halal, penting cukup kanggo sandalan tangan. Aku iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, nasib apik duit kantongan, wayah apes watangku krasa roncongan. RB Audio terima kasih, juga Trici Production. Spesial yang punya tambal ban yang di sebelah sana ya. Mak jedor, ono ban pecah. Wah iki mesti rezeki teko. Mak jedor, ban pecah maneh. Ijeh esuk rezekine